Carini sing duwe nok jinsen sing duwe wong tani Mimi Haja Carini Mimi Haja Carini sing duwe nok jinsen Mimi Haja Carini Mimi Haja Carini sing duwe nok jinsen Mimi Haja Carini sing duwe nok jinsen Mama Haji Udin Mimi Haja Carini Mimi Haja Carini sing duwe nok jinsen Mama Haji Udin matur kusuwun wong Taman Sari durung percaya Bundane Ayu kulaning janji sebab kurang apa kurangnya semene sayang nembe bukan pengen apa srok ngomong abae mimine doer mimine doer mimine doer mimine doer mimine doer apa sing dipengen namun bisa terang Kang Haji Ung lintang Mimi Haji Carini ulan sing nyakse Yayu doer Mimi Ayu Bundane Ayu sing duwe Singapura matur kusuwun mugi barokah selamat kangge Kang Dalang Ismani sedulur kakang Kang Dalang Rasam sehat-sehat kangge Kang Soglo minangka sekretaris binal ketik Yayi Batur Dok Janet Yayu doer dewekan bae Yayu doer sing duwe sakti kabeh pampak ora pada Yayi Kang Haji Wahab selumaning bumi Yayi artine bagja kumayangan wis mengenal jati dirining Aminah aja watir ora bakal kebincang Yayi sing bener sih usung Yayi sumpah serah Mama Kulo Sareng Mama Kulo Sareng jiwa lan raga Oh Mimi Doer bener beli punya cewek salah tak bener Bundane Doer sing paling hebat Mimi Haja Carini Bundane Ayu Mama Kulipin Mama Haji Udin sing dewong tani ayane Denok Bundane Denok Mimi Kulo Mama Kulo Sareng kemori bohongan sing bener Kakang yen bohong kakang sumpah Mama Kulo Sareng edan bareng-bareng janji muga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci sapa sing suraya Mimi Haji Carini masih nerima ning cobaane kuasa Mimi Haja Carini masih durung percaya apa sih Yayi ulaning janji Mimi doer sebab durung ana buktine kurang Mama apa Kulo Sareng semene sayang Yayu doer Yayu doer pengen apa Bundane Ayu srok ngomong abae Mama Kulo Sareng Bundane Doer ayo diantosi Bundane Doer Bundane Doer botak bae sih Bundane sekali Doer Bundane Mama Kulo Doer Sareng kesuwun Mama Kulo ayane Denok Bundane Mama Kulo Denok Sareng Mimi Haja Carini sing genok jinsen Mama Haji Udin sing genok Mama Haji Tarwini kangge Kang Haji Wahab sing duwe sakti kabeh papak ora pandang sedulur sing ana ning kene
Bundane Ayu Oh. sing gue gandrung kapiluyung Mas Tahadi. Apa sampean bener tresnan Sumpah jiwa Saksini nglawan wong masyarakat gabus wong Kereta Jaya Yayi anak putu semoga selamat benjang besok ketemu maning lawan Yuda Putra Yayi. Kakak ora bakal bohongan yen bohong kakak sumpane Sing edan bener karo wira yu bareng janji muga disakseni ning Gusti Ang Maha Suci Bundane Ayu sapa sih